Pak, kula badhe matur bab sekolah. Kula bingung antawisipun milah SMK utawi SMA. Oh iya, ya wis ceritana dhisik. Napa bingung? Amargi rencang-rencang wonten ingkang milih SMA, Pak. Ananging wonten ingkang dateng SMK. Kula enggal nyambut damel, nanging ugi badhe kuliah, dadosipun kuatos. Yen kowe ning SMK, kowe iso terus duwe keluwihan kanggo kerja sakwise lulus le. Nanging yen SMA, kowe langsung iso mlebu kanggo siap kuliah. Nggih, Pak. Ing wonten SMK enten jurusan ing kula remeni, yaiku Teknik Elektronika. Menawi SMK miyos umum ngaten pasinaonipun. Lah kuwi kan penting toh. Kowe wis ngerti penginanmu ing ngendi. Yen kowe bener-bener pengen sinau elektro lan langsung duwe keahliane, SMK apik le kanggo kowe. Nanging yen kowe isih pengen eksplorasi akeh bab, iso dadi SMA iku pilihane. Kula ugi menggali menawi wonten SMK, Pak, saged terasan sinau bab ingkang kula remeni. Nanging ajri ugi menawi mengke bab penggalih lan malih badhe kuliah ing jurusan sanesipun. Ora apa-apa le, akeh uga kok bocah SMK sing neruske kuliah. Ning memang kowe kudu siap kerja luwih praktis ning SMK. Lan yen kowe kuliah, mengko kowe kudu ngupaya luwih kanggo siap adaptasi. Nggih, Pak, ngertos, Pak. Nanging kadosipun kula miyos semangat menawi sinau ingkang lajeng praktek, Pak. Bosen menawi kekatahan teori terus-terusan, Pak. Kuwi tandane kowe cocok ning SMK le. Ning eling yo, apa wae pilihanmu sing penting kowe serius nglakonine. Bapak nyengguyung, asal kowe ngerti genaya kowe milih kuwi. Nggih, matur nuwun, Pak. Dadosan saya yakin badhe mandhet SMK. SMK jurusan Teknik Elektronika. Ya apik le. Ya mengko golek info bareng bab sekolahane. Ben kowe uga ngerti peluange ing ngarep.